Bye.
ring sahanan ingkang mring kanan siing tasih maweh pokok kang saweka masiring telahan Iwan kanan mamuju hengawan Sesanti nirga maraning rat pramudita sinabuh nganingan ulun dinabuka piwalaning pondok ing pinangning budaya luhur mredadya tepa panglupi marsudi teteking dharma ing reh kautaman purwakaning kandha naruntuting basa dongeng kuno ngumusarasa yen arasaya karaos mular jare ruang rasa wani wuruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani liru jalma angelo kaca jareh mus rirakup jang carita ala becik mus gemelar jroning pagelaran yaiku sejatine amriksani pagelaran inggit purwa Surya Candra tarung yawang kartika wis klebu trateng kawasa sahari ratri Angedri bawana purwateging duksina gilir gemanti temah dadi petanganing dina Sabtu Nabat. Renung lantang karo tumangkar. Toya sinirambun, toya Jawa, pandeng rembyah. Dadya pandhang ing kutu-kutu walang atuga burung-burung iwang buruntu dadu branan tanpa wicalan. Padhang trawangan sinari sang hyang retna ingkang rasa murbawani jagat. Mungguing jagat wetan tumungup-ungup mungguing kalingan wukir abang merengangah lamun kagsaya dilat-dilato bumi saya tangu sumur sang hyang arka katon sebelah kanan kuring abang ismu jentar kabar bawan sinari sang hyang basanta tanam tu katon ijo royo-royo mangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucing gunung kedemelan gedanu kasih ring Prabanjana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tan metawis sedang usul ing kawula dasih dina warsa angupaya buka garap tegal sawahi anglu sira tatana pedhote sinambi sendonan sesindenan amikul karul kunyang ring raja kayane sawanana pirembagan sumur wangi sang Hyang Arka saya dangosa inggil wis katon mula sinari jagat durungi plapapat lor kidul wetan kulon sinari jagat kang sami rebut yata rebut ijo rebut kekuwung prandene tatan wonten ingkang amadhani kekuwung ing praja negari ing Amarta ya negari Mendra Prasta ya negari ing Cintakapura ya praja negari ing Batana Kawarsa negari Tanantuk 100.000 jangkep tinega krana negara Ngamarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran
Sinasa pantoya benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapantok uruting Cakrawala, wane-wane cakrek ing wewisik. Sawane kineping jurang corong kinepung guwa serong. Kinarya sesuing peksi lawet miwang sarang burung. Wonten ugi pasisir antarsasana jembar kebeganing masih gemelaring garis pinggir. Tanom tuh hanger mbuyung royo-royo karang kitri, ruwir-wiron kelopo bumi subur, pasiden mawur sadengati nandur, tangkar tumangkar kawurian dadi. Gunung-gunung bebanjengan, angrangsang langit lenggak, lenggok, lampahe, toyo mijil, saking sendang bening tirtane. Iline pinoro-poro, pelayune tinampi waduk, pinendung-bendung, kinarya hangileni sawah, meyang pategalaning nara kesemu. Mokal pangling tetani bebasan tatanana bumi sanjeng kangkang selo. Sedaya nanduran kang murakapi pandya Bathari Sri Anglar Pasabinan Yaya Rukmi Sari kang pinangka Pratiwi. Pategalan rengga palawija kang rembuya godhongane ambek kowe nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Pala kependhem, pala kusimpara, pala gumantung sadaya tanku jiwa jinawi dukulan kemaweh kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya Dewen sansaya ngrembaka lamun siang aglar ing manggunan. Lamun wanci sarap surya samiya mulih marang kandange dhewe-dhewe. Tatanana carane kandheng nganggo Nanjing Malang lebet tepi saking tindak Durjana Cuti. Sampun samya sayek saeka kapti akarya ing nusa bangsa duwe negari ing Ngamarta. Wana kang ngimbangi gunung anggung runuksa melestari tumurun aratu merasat dadi huruk-hurukaning lingkungan. Langkul-langkul lamun tingali sampun samya samet ing sesanggeman. Sepen tebi saking tindak sansaya sinansaya Winodawida anane mumat sinamatan daya dinayan. Sawiji mapan jatin jejiban kang pinuji temaman galing cipta rasa karsa kang ambabar karya. Kenging binasake negari Ngamarta nalika semlagi mancik marang jaman kucana. Panjang punjung pasir pawukrila jinawi Gembah Ripa Kartotata Turaharja. Dasarnya negara kang gedhe pori padang jagate dhuwur kukusih tur tatukun carane tur kasusuring manca praja lah sinanta wau. Ingkang astu pusarane dil bangsa negari Ngamarta wenangira den ucapna dosa namaning Sang Nata dosa arane 10 nama wis mestani. Jejuluk Sang Nata Prabu Darma Kusuma ya Sang Nata Prabu Puntadewa ya Sang Nata Prabu Darma Putra ya Sang Nata Prabu Darma Wangsa ya Sang Nata Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwija Kangka ya Sang Prabu Yudhistira. Nalindra pepakuning bumi ingkang anggung anjejegaken kautaman Risa juga lenggah madaning dampar kecana ramantra-mantra sipating Ubatara Yaya Sang Hyang Bathara Darmangi Jawantah Binayang bayang sanjaning para Hapsara Hapsari kawis ketinggal pebandir sagung kang samya semewa Yaya Ruping samudra daratan mewat datang kanten piswanipun Sang Jiwa anungan untuk tungguling praja negari ing Ngamarta miwah sangjaning para kadang sentana ingkang sampun ketinggal ngaglah berkagayah prajit nanggewu anggih menika wernanira sadurung Jodipati ing tunggul pawenang panenggak Pandhawa kekasih Raden Haryawardhana ya Raden Bratasena ya Raden Bimasena ya Wijasena ya Kusuma Yudha Kusuma Dilaga ya Sang Gandawastratmaja Satria gagah pideksa godhek wong simbar jaja dasare kasinungan kasekten luwih bebasan pinatan mendat jina lumenter tumumbak benggong sinuduk putung minodatan mokal den dadosaken bebeteng tinanggulanging praja negari Ngamarta semambung pisawanira pamadya Pandhawa nenggih satur ing Madukara nenggih Sang Raden Arjuna
ya sang Kundewi Baja ya sang Maragana ya Kombang ali-ali ya Kalidi ya sang Pamade ya sang Permadi kang pinangka jangkeping pasowanan wonten madaning pasewakan negari Ngamarta anenggih Meragil Pandhawa satring sawejajar tuwin bumi taun inggih sang Raden Nakula miwah Raden Sadewa ya Raden Pinten Tangsen mangrombaing sang Para kawula sawyala Bilinata Ndrawati rawuh tanggaping gati sang Prabu Darmakusumarasa amedhal sabda pangandika dadoga manggule wijiling pangandika sang Prabu Punta Diwarsanteng dumateng kekara penggeng dereng kababaring lisan emas-emas murung langit
muga ngayomana marang praja negari Ngamarta saisinipun. Nun mangke Koko Prabu Sri Bathara Kresna pengayoman kula wonten ing Madyapada prabden delahan Kanjeng Koko Prabu Ndwarawati Koko Prabu Ndwaraka sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayipun Darma Kusuma wondene ingkang rayipun Puntadewa wantun nambayongi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat pangestu Ngarawayapura jagat Yayaji nun mangke sewu-sewu kalepatanipun ingkang Raka Ndwaraka tadah wadana. Yayi babar pisan ingkang Raka dateng andarbeni rasa utawi kula boten nggadhahi raos kaget miwah kodhong saklebeting manahipun ingkang Raka Ndwaraka. Awit paduka Yayi Prabu Darma Kusuma ingkang ngamijani bali piswanipun ingkang Raka Ndwarawati. Yayi nuwun sewu. Ingkang Raka Ndwaraka menika sampun pendak-pendak sampun marambah makaping kaping pendak-pendak kula sowan wonten praja negari Ngamarta menika sowan kula karengkuh dening kadang-kadang kula para Pandhawa kanthi bener becik. Pramila kula nuwun sewu. Kula menika ugi ingkang dados pujangganipun para Pandhawa. Pramila sampun ngantos wigiring-ringa Yayi paduka Yayaji nimbali sowanipun ingkang Raka wonten ing Wancirina nadan wonten ing Wanciratri tartemtu ingkang Raka Ndwaraka mboten badhe swala menawi kula kedah sowan wonten praja negari ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan jernyatanipun paduka Kanjeng Koko Prabu Ndwaraka sampun kestu rawuh wonten praja negari ing Indraprastha. Babar pisan Koko Prabu ingkang rayipun Darma Kusuma ngaturaken pudya pangastawa mugia kunjuk wonten ngarsa paduka asung pasegan panakrami katura wonten ngarsanipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu pudya pangastawa tuwin asung pasegan panakrami sampun ingkang Raka tampi Yayi damel bombong kasmanahipun ingkang Raka Ndwaraka. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka mugia kunjuk katur wonten ngarsanipun paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Yayi Darma Wangsa Koko Prabu sampun kula tambah karya Cundaka Panglingga Murda amamana kabagyaning gesangipun ingkang rayipun Darma Kusuma mboten langkung kasekecak lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngono nggih Yayi sampun boten kirang parya gebiswanipun ingkang Raka Ndwaraka Yayi Prabu Darma Kusuma. Jlitheng kakangku Sarawe Kresna kakangku oning praja negara Ngamarta ana ngersane mbar kakangku Werkudara ngaturake basaku katura Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara siadiatur basa kelawan pun Kakang ora lewat pangestunipun Kakang wae Tamanana Bratasena. Yo tak gegem dadiake jimpat ora liwat prayogana nggon ngadhep lungguh ning praja negara Indraprastha. Jlitheng kakangku. Werkudara kaya wis ora kurang prayoga Dimas. Nun mangke Koko Prabu sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndwarawati ingkang rayi pun pamadhe ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Koko Prabu Dimas Arjuna tak tampa pangestunipun Kakang Tamanana Yayi sampun sanget anggen kawula pundi mboten langkung kasekecakna lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu ya kaya ora kurang prayoga Dimas pamadya. Nuwun mangke Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayipun Darma Kusuma diagung pangaksami. Krana kula sampun damel kaget setening penggalih paduka Kanjeng Koko Prabu. Teka kula mboyongi rawuh paduka wonten praja negari Ngamarta. Koko Prabu babar pisan
Estunipun ingkang rayi nggih pun para Pandhawa menika namung badhe nyuwun priksa dumateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Tuwin sampun ngantos Paduka Kanjeng Koko Prabu. Kodhenging manah sungkawa ing batos. Awit rawuh jengandika Paduka Kanjeng Koko Prabu, kula aturi supados prapta wonten negari Ngamarta. Koko Prabu, Jridhang kakangku iya. Aja duweni rasa. Ing ora prayoga nungersani barep kakangku. Ternyatane Pandhawa pinuwakake sartane nyebake kelawan Kresna kakangku. Ingkang minangka pujangganing negara Ngamarta sartane ingkang dadi nujunge para Pandhawa. Mula kang saka kuwi bab perkara wigatine apa ning pasewakan teka wektu dina iki ngaturi rawuh Kresna kakangku. Bakal kababarake dening barep kakangku ingkang duweni wewenang mengku kebawat keperintah Prajanegara Ngamarta. Kresna kakangku. Yayi Prabu, wonten timbalan Koko Prabu. Paparwisan gandeng ingkang raka sampun prapta. Wonten Prajanegari Ngamarta, pramila kula nuwun sewu. Adarna sabda pangandika ingkang raka nungsung pamarta nyadhong dawuh. Ingkang raka pun Sri Bathara Kresna badhe nganglungaken jangga nilingaken karna Yayi. Jagat pangestungkara wayah Bathara jagat. Inggih Koko Prabu Ndarawati. Estunipun kula sakedang Pandhawa inggih ingkang rayipun Darmakusuma ingkang minangka wakilipun kadang kula para Pandhawa sekawan. Kula namung badhe matur tuwin kula ugi nyuwun iga pamaryoganipun Koko Prabu Ndarawati. Babagan sasmita ingkang sampun ingkang rayipun Darmakusuma tampi nalikanipun dinten Sukra kasih kapengker ingkang rayi nampi sasmitaning Jawata bilih para Pandhawa badhe kasinungan wujuding kanugrahan ingkang aran Wahyu Kamulyan. Koko Prabu dawing para Jawata rikala semanten ingkang dumeling wonten talinganipun ingkang rayi tanpa wujud ngendikaken bilih para Pandhawa inggih pun para Jawata badhe matedaken Wahyu Kamulyan. Koko Prabu pramila wontenipun ingkang rayipun Darmakusuma angaturi rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu rawuh wonten Prajanegari Ngamarta gandeng ingkang rayipun para Pandhawa menika kuthunging nalar cingkranging samubarang pramila babagan kados pundi anggenipun badhe nggayuh wahyu wujuding Wahyu Kamulyan. Kula borong wonten ngarsa Paduka Kanjeng Koko Prabu menggah kados pundi sarananipun tuwin lampahipun kados pundi. Para Pandhawa boten mangertosi babagan sinten utawi perkawis menapa ingkang badhe ndadosaken lantaran tumedhahipun Wahyu Kamulyan. Koko Prabu Ndarawati. Jagat pangestungkara wayah para jagat. Yayi Prabu kula nuwun sewu. Kagesutaning penggalipun ingkang raka ing Dwaraka sareng kula tambi. Pangandika Paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Yayi, mboten kateges kula menika anyemoni dhumateng Paduka Yayi Aji. Sebab wonten ing dinten Sukra kasih kapengker ingkang raka ugi nampi sasmita saking ngarsanipun para Jawata ingkang wangsitipun tanpa beda kayata dene Paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Pramila malah sak mangke damel kejot aosing manahipun ingkang raka Ndwaraka. Bilih kadang kula pun para Pandhawa badhe nampi wujuding Wahyu Kamulyan. Yayi ingkang raka bombong sanget. Tuwin kula ngaturaken nderek mangayu bagya sekedhi jumurawit Paduka Yayi Prabu Darmakusuma sang kadang Pandhawa badhe nampi triman kanugrahan saking pun para Jawata arupi Wahyu Kamulyan. Yayi, ya jagat pangestungkara Koko Prabu. Estu ingkang rayipun Darmakusuma remen sanget awit Paduka Kanjeng Koko Prabu ugi pikantuk sasmita ingkang sami kan ingkang rayipun Darmakusuma. Tumuli babar pisan kula suwun menawi estu Paduka Kanjeng Koko Prabu priksa lantaran lan syarat-syaranipun menapa anggen para Pandhawa badhe nggayuh wujuding Wahyu Kamulyan sumawi kula aturi paring dawuh. Jridhang kakangku.
Werkudara piye? Babar pisan ngendikano syarat-saranane kepiye sartane Pandhawa kudu nindakake laku apa supayane kelakon nggone bakal gawe wujuding wahyu kamulyan. Werkudara pidhangetna. Yo, Yayi kula aturi midhangetaken. Aturipun ingkang Raka. Sekawit para Jawata paring sasmita wonten ngarsanipun ingkang Raka Ndarawati mboten namung babagan para Pandhawa badhe nampi kanugrahan arupi wahyu kamulyan. Nanging ingkang Raka ugi pikantuk sasmita kula ugi pikantuk dawuh saking para Jawata. Bilih wahyu kamulyan menika badhe tumedhak lantaranipun inggih menika mboten sanes kejawi namung eyang abiyasa ing saptawarga, Yayi. dijumpatur ingkang wonten pasewakan negari Ngamarta. Nalika semanten Nata ing Ngamarta Sang Prabu Darmakusuma anampi dawuh pangandikanipun Nata Ndawaraka. Sang Prabu Sri Bathara Kresna aturing Nata Ndarawati tinampi dening Nata ing Ngamarta Ndadosaken legek nganti kaya pratima golek kencana. jaga keretatan mobat tatan musik Ndadosaken kanyut pinangka warju. kanu jare wong aganten warju jare ngeco Winangun durung abange durung manjing dasaring pertara kasawuga kerja yang arsa takaping mriku Pasiban bono amuk apa kang dadi darunane ora ana macanama dikajanggeng medhot saka wandahan kejawi amung praptanipun nujungipun para sata Kurawa pandhita saka 5 pujanggaring negari Ngastina. nengge sang tapa Begawan Dara sang Resi Kumbayana ingkang minggah madaring Datulaya mancap Wancaniti. para babar pindhasa temetara kagat kang samyong lan mangrumbahing para kawuh kancana daya piyak-piyak njaluk dalan Nggih Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda tama panyandika paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Teka menika ingkang rayipun Darmakusuma nampi rawipun Bapa Penemban Durning Saka 5 Koko Prabu. Ya jagat pangestu wayah para jagat Yayi Prabu kula nuwun sewu Yayi. Kados pendeta kawontenipun Bapa Nembandurna menika dados gurunipun para Pandhawa. Inggih, pramila kula aturi andangu.
dumateng maraptanipun Bapa Nemban Durna menika, Yayi. Inggih Koko Prabu. Kasumanggaken lengganggeng langkung prayogi. Yayi Prabu Darma Kusuma sampun boten kirang sekeca. Nun mangke Bapa Penemban Durna ing Sukalima. Sarawuh paduka Kanjeng Bapa Penemban Durna ing Sukalima. Rawuh wonten Praja Negaring Amarta. Ingkang putra pun Puntadewa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bapa Penemban Kumbayana. Lole asta kuswala sila bertapa Somarante hawala. Tali wesi jenenge Rante wong wedok metu bengi jenenge lole anak Prabu Darma Kusuma. Inggih Bapa Penemban Durna. Anak Prabu Puntadewa inggih nggih. Sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima kabagaken kanthi prayogi. Mboten langkung maduka. Anak Prabu Puntadewa ngaturaken sembanten karsanipun ingkang Bapa. Dosa menapa ingkang badhe kula sandhang. Wonten ing atasipun kula menika namung sak derajating pendhita teka kula nampi sembahipun Nalendra. Nanging nuwun sewu lho nggih. Sinaosa kados pundhita kemawon paduka anak Prabu Darma Kusuma menika minangka dados anak muridipun ingkang Bapa ing Sukalima. Pramila paripaksa sembahipun anak Prabu Puntadewa ingkang Bapa tampi kendela sami-sami anak Prabu. Inggih Bapa Penemban boten langkung kaprayogaken anggenipun nenggah. Kula nak sampun boten kirang prayogi. Durna bapakku aku ngaturake bektiku katur. Kok Werkudara iki? Yo Durna bapakku. Anakku Werkudara, anakku Bronjong. Yo Durna bapakku ngaturke basaku katura. Tak tampa Werkudara, tak tampa. Ora liwat pangestune bapakmu wae tamanana ya Werkudara. Tak gegem dadake jimat. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah. Pamade. Inggih Bapa Penemban. Permadi Janaka. Katili. Kalidhi Bapa Penemban. Kalidhi. Tak tampa ya nggih, ya nang yali cah bagus anakku. Lalananging jagat lancuring bawana. Tak tampa kowe ngaturke bekti ana ngersanipun Bapak. Ora liwat pangestuku tampanana ya Janaka. Non sampun sanget anggen kawula pundi. Mugi ndadosna jimat lair lan batosipun ingkang putra Punarjuna kasekecakna Bapa Penemban. Janaka kaya wis ora kurang kepenak. Nun mangke Bapa Penemban ndadosaken kaget sotaning manahipun ingkang putra pun Darma Kusuma. Teka kula nampi rawuh paduka Bapa Penemban Durna. Rawuh sengkan-sengkan datan pepoyan tanpa wonten cecoling saderengipun Bapa Penemban ingkang putra pun Puntadewa nungsung pawarta nyadong dawuh. Lole asta kuswala sila bertapa. Somorante hawala anak Prabu wonten dawuh Bapa Penemban. Kepareng kula matur ingkang ngarsanipun paduka anak Prabu Darma Kusuma ingkang estu tansah kula kaosi. Kaosi liripun kados pundi? Kula bektosi anak Prabu. Inggih Bapa Penemban kados pundi? Ingkang sepisan sawanipun ingkang Bapak Sukalima menika tetinjau dumateng kararjanipun para putra-putra Pandhawa. Inggih anak-anak kula pun para Pandhawa sakadang paduka anak Prabu Darma Kusuma. Wonten Werkudara, wonten Janaka, wonten kembar Nekula Nekuli. Anak Prabu ndungkaping ingkang angka kalih. Sawanipun ingkang Bapak menika mboten saking piyajikanipun ingkang Bapak Sukalima piyambak. Nanging kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados kula menika sawanten ngasanipun paduka anak Prabu Darma Kusuma. Inggih. Ngantos kula tukang Raden Wedang men beto saking Sukalima. Inggih Bapa Penemban. Perkawis mekaten menika malah langkung prayogi. Inggih. Mekaten anak Prabu. Inggih. Ing biasane nek terus do dadi Raden Wedang ngoten niku terus njaluk tambah. Inggih Bapa Penemban boten dadosaken perkawis punapa menawi mangke kirang
wonten Prabiya saking negari Ngamarta. Oh, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Anak Prabu matur nuwun, matur sembah nuwun sanget. Mboten sah, mboten sah. Wantene menapa ingkang dados wigatosipun lan wasing pirembakan Anak Prabu Duryudana utusan kaliyan ingkang bapa ingkang kalima. Supados kula sawanten ngarsanipun paduka Anak Prabu Darmakusuma. Nuwun sewu nggih. Wonten ing dinten Sukra Asih kapengker. Anak Prabu Duryudana menika nampi sasmita saking para Jawata. Bilih para Jawata inggih para dewa badhe matedhaken wujudipun wahyu kamulyan. Ananging para Jawata sampun paring dawuh wonten ngarsanipun Anak Prabu Duryudana bilih ingkang badhe nggayuh wujuding wahyu kamulyan menika mboten sanes sawi namung anak-anak kula para Pandhawa. Kamangka nuwun sewu, para Jawata ugi dawuh paring wangsit Anak Prabu Duryudana supados para Sata Kurawa menika ugi nggayuh wujudipun wahyu kamulyan. Cabita kados pundi perkawisipun badhe kados pundi tin muning nalar. Menawi para Jawata badhe matedhaken wujuding wahyu kamulyan wonten ngarsanipun para Pandhawa, teka Kurawa kok teka dipun dawuhi supados nggayuh nggih. Nuwun sewu. Wonten ing mriki ingkang Bapa mutusaken ingkang Bapa nggadahi pemanggih. Bilih para Pandhawa dinten sak menika kedah ngawon kemawon anggenipun badhe nggayuh wujuding wahyu kamulyan. Nuwun sewu ngawon liripun kados pundi? Liripun ngawon menika teges ngalah. Nuwun sewu lho nggih. Sampun mboten niki anggrang anggenipun para Pandhawa menika nggayuh wujuding wahyu. Para Pandhawa menika sampun marambah makaping-kaping nggayuh wujuding kanugrahan saking para Jawata. Mbuh menika wahyu kamulyan, mbuh menika wahyu katentreman, mbuh menika wahyu wiji wasesa, mbuh menika wahyu wiji mulya, mbuh wahyu cakraningrat, mbuh wahyu cahyaningrat, mbuh wahyu napa kemawon menika sampun dipun gayuh dening para Pandhawa. Niku anak kula si Katili niku. Inggih anak kula panengah Pandhawa niku ingkang estu sampun wegik babakan gayuh wujuding kanugrahan, gayuh wujuding inggih menika wahyuning dewa. Putu kula pun Abimanyu mriku sampun marambah makaping-kaping, mboten namung pisan ping pindho sampun gayuh wujuding wahyu menapa kemawon saking para Jawata. Janaka sampun gayuh wujuding wahyu Mekutarama. Wahyu Mekutarama, Mekuta menika teges irah-irahan. Mekuta menika wis ngarani Rama menika bapak. Teges mekutanipun bapak utawi pecinipun bapak. Niku sampun dipun gayuh dening Janaka. Nggih nuwun sewu. Oh, menapa paduka Anak Prabu Darmakusuma menapa para Pandhawa menika mboten mesakaken dumateng kawontenipun para Sata Kurawa. Oh, Kurawa niku wis mboten kondang, mboten payu. Mboten nate nampi kanugrahan saking para Jawata. Oh, mesakaken sanget Kurawa lho nggih, mesakaken sanget. Kurawa menika nek kepengin gayuh wujuding wahyu setunggal kemawon menika gagar wikartatan antuk karya. Ngibaratipun menika wonten contonipun putu kula pun Lesmana Mandragumara menika badhe gayuh wahyuning putri utawi wahyuning wong wadon utawi wahyuning wanita badhe ndhawuh sawijining putri sampun marambah makaping-kaping menika gagar wikartatan antuk karya. Pramila dawuhipun Anak Prabu Duryudana supados para Pandhawa ngawon mboten gayuh wujuding wahyu kamulyan lho nggih. Nuwun sewu. Menawi ngantos para Pandhawa mboten murangaken anggenipun gadhah gegayuhan inggih menika badhe gayuh wujuding wahyu kamulyan. Menapa ingkang Bapa kedah ginakaken srana kasar anggen kula nyuwun supados para Pandhawa ngawon lho nggih. Kagatrisang kabirang urinangkul kinempet-kempet Dusang retnaning bawana Yoke tukang malang ati Jagat pangestu ngrawaya pro jagat Yayi Prabu Darmakusuma sewu-sewu kapatanipun ingkang Kandhara Tandhawadana kula wantun mengkeraken lenggah paduka. Inggih Koko Prabu Ndarawati mboten dadosaken perkawis punapa. Bapa Wremban Durna. Oh, menika Anak Prabu Ndarawati rawuh wonten Praja Negari Ngamarta. Inggih Bapa. Kula sekawit sowan wonten ngarsanipun Yayi Prabu Puntadewa awit kula katimbalan sowan kula. Nuwun sewu nggih. Sajapasemanipun duka kaliyan ke Bapa wonten perkawis napa? Nuwun sewu. Kaget manahipun ingkang putra pun Sri Bathara Kresna sareng kula nampi pangandikanipun Bapa Wremban Durna bilih para Pandhawa kasuwun supados ngawon
teges ngalah mboten gaya wujuding wahyu kamulyan ingkang badhe dipun tedhaken dening para Jawata. Nuwun sewu Bawan. Kula tak nyuwun mriksa Gandeng Paduka menika drajating Brahmana. Gandeng Paduka Bapa Nembang Durna menika pandhita kedahipun mangertosi bilih wahyu menika menawi dipun suwun kanthi srana peksa wujuding wahyu mboten badhe jenak anggenipun manjung wonten angganing titah. Nanging kenging punapa Kurawa menika sampun dadosaken pesthi ning kodrat bilih Kurawa menika titah ingkang gadhahi watak angkara budi candala teka kepengin gayuh wujuding wahyu kamulyan nuwun sewu menapa mboten mawas kaliyan kawontenanipun menapa Kurawa menika mboten mengeti dhumateng kawontenanipun Kurawa menika kados punapa mripate Jaja muntap lir kinentat duka yayasine biyen sinaben mring sagedheng murup tadi tahono Somarante awela gamanaga kula kaprit kandel pututing selikur nuwun sewu lho anak Prabu kula menika sowan wonten ngasanipun anak Prabu Darma Kusuma kula menika mboten sowan wonten ngasanipun anak Prabu Ndarawati niki kula tasih sopan lho niki kula tasih sopan niki kula tasih halus kula tasih ngajeni kalian paduka anak Prabu Ndarawati lho anak Prabu nuwun sewu sampun ngantos tumut-tumut perkawisipun ingkang Bapak Sukalima kalian perkawisipun anak Prabu Ndarawati sernyatanipun menika perkawisipun para satwa kurangganipun badhe gayuh wujuding wahyu kamulyan mboten wonten sambung rapetipun mboten wonten gandeng jaringipun kaliyan anak Prabu Ndarawati nanging nuwun sewu kula menika ingkang minangka dados pujangganipun para Pandhawa tartentu bab abang ijoning kawontenan Yayi Prabu Darma Kusuma menawi para Pandhawa mboten saged marantasi mboten saged mungkasi tartentu dipun masrahaken wonten ngasanipun ingkang putra Ndarawati lole mbah raidap nuwun sewu anak Prabu nuwun sewu kula menika tiyang sepuh lho nggih kula menika tiyang sepuh kula menika wong tuwa pantesipun kula menika dipun ajeni sampun ngantos dipun maneni kados ngaten kula budal teng mriki niku rasane awak kula niku kaya wis ora arep urip wae Jernyatanipun nuwun sewu, raga kula ingkang sampun ringkih, pramila mboten sopan menawi kula bengak-bengak, menawi kula wantun kang paduka anak Prabu Darma, anak Prabu Sri Bathara Kresna ning mugi dadosna ngawuningan. Gandeng kula sowan wonten ngarsanipun anak Prabu Puntadewa, nadyanta sekeranjang koprak pengganipun Ndarawati, mboten badhe kula guguh, mboten badhe kula rungokke. Nanging nadyanta sekelima pengganipun anak Prabu Darma Kusuma, badhe kula agem kere. Brek madari pasewakan negari Ngamarta. Nenggih Sang Topo Begawan Durna ingkang wantun kaliyan napa Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna kacapen ing mapan wonten ing bangsal pengrawit ingkang sampun ngaraos getem-getem salebeting manah karaos emosi wonten samadari bangsal pengrawit awit midhangetaken aturipun Sang Topo Begawan Durna ingkang nreweteh kaya betes sinembuh pategalan ndruwili kaya grojokan nenggih Sang Raden Harya Setyaki Satra ing Lesanpura ing swela bumi mlajar saking madyaning bangsal pengrawit minggah wonten Ratu Praja negari Ngamarta anglarak mestakaning Sang Begawan Durna pungon-pungon Sang Satria Jodipati Sang Raden Harya Werkudara kagiyating kali Sang Topo Begawan Durna dilarak wani dening Sang Raden Harya Setyaki wae karo Durna bapakku teges kowe wani karo Werkudara ora mbok culke lembung larak Durna bapakku ita siramu
Dewian dados kerujukan geguyon dados tangisan Koko Prabu. Iya Yayi. Nanging nuwun sewu. Sampun patos samadyaning batos awit bab katentreman negari Ngamarta. Anggenipun Yayi Setyaki Pancakara kaliyan Yayi Werkudara. Ingkang sakmangke kula atrimasaken kaliyan Ingkang Ragandara kemawon. Kula ingkang badhe amidana dumateng pun Setyaki menawi ngantos damel bapak kulitipun Bapak Dembandurna. Inggih Koko Prabu, babar pisan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Tumuli kula kinten babakan wahyu kamulyan pinunggal sawetawis wekdal sakmangke dipun lajengaken genya pirembagan. Inggih Yayi Arjuna wonten dawuh Koko Prabu. Babar pisan bebarno kang padha siba ingsun kundur ngedaton nopun ngestaken dawuh. Nyun pamit madal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining pananggilan. Arsa sang nutu kundurang ngedaton jeluk saking dampar jolo gnabet gambaran gading. Kadhahaken sanjari pemban jadi manggung tanggung. Joko paloro ingkang samya ngambil pacaring keprabot. Kagesan saking Pandura tindak nyosang Sri Narata lamun Cinandra ubayane tatan balinjani.
Setyaki. Aja edan Setyaki lupatku karo kowe apa? Lupatku karo kowe apa? Ora sakokan bebakal. Sing ngakon nabuh mau sapa? Wong edan wani karo Koko Prabu. Ayo. Setyaki. Wis tulung lu Setyaki. Tulung Setyaki. Ora ana kok omongan tulung. Pandita kinarya wangsit pindha kombang. Pindha kombang ngajabing tawang susu angin. Susu angin ngendi nggone. Oh. Wah, Durna bapakku. Werkudara. Kau pahlawanku Werkudara. Kau datang di saat yang tepat Werkudara. Aduh. Werkudara, meh mati. Wah, lho ngopo? Setyaki ngajar karo kowe. Ngajar karo aku. Werkudara, Setyaki Werkudara, uyan Werkudara. Wah, bungit. Ada. Ada. Durna bapakku kena ngopo? Goblok. Pinto. Bodho kowe. Bodho ngopo malah ngluputke karo aku? Kowe nguyak Setyaki karo aku ta banteng. Wah, maaf. Maaf. Wow. Werkudara piye iki? Wah, lungguh ngono Setyaki ajare. Werkudara. Kakang Mas Werkudara. Kenging punapa jengandika mbelani kalian Begawan Durna sing watake ora iso dicontoh. Ora iso dianggep wong tuwa. Wah, kowe watekanmu sing kaya bojo. Kakang Mas Werkudara sampun ngantos-ngantos ngaten lho. Kakang Mas Kakang Mas sampun ngaten-ngaten nopo Kakang Mas kaya ngono kuwi ento-entoanmu ngajar karo bapa guruku.
Wah, Bungge. Nyuwun pangapunten Kakang Mas ora ana pangapura kowe. Werkudara mandheng Werkudara. Kresna kakangku ngendhake marang kamurkane Werkudara. Wah, eneng kowe aku rawani ngantem Setyaki. Monggo astane sampean mangantem ora wani. Wah, aja ya ngono. Monggo kula aturi mulasara kaliyan ingkang arahipun Setyaki. Wah, ora wani. Werkudara Jlitheng kakangku piye? sing sareh ditata atine wong yen arep nggayuh wahyu kamulyan mono aja mung merga perkara cilik mbok gedhek-gedhekke malah wurung nggone Pandhawa duwe gegayuhan pengen nggayuh wujuding wahyu kamulyan Dimas. Wah, yo Saiki tak takon karo kowe. arep takon opo? Begawan Durna duwe watekan sing kaya mangkono apa kira-kira pantes mbok tiru apa kaya ngono kae kira-kira pantes yen to mbok tuladha minangka gurumu? Ora sebabe apa? Wah, Durna nggayuh wahyu sarana njaluk kanthi sarana peksa. Monggo wahyu ora bakal jenak yen to nggayuhe kanthi sarana ingkang ora prayoga. Lah kene ngerti. Kena ngapa Durna duweni pakarti ingkang kleru Setyaki karepe arep benerke. Merga Setyaki ngerti Begawan Durna ki yen to tekan negara Ngamarta, aja kok negara Ngamarta tekan negara ngendi-endi mesti gawe rusuh. Setyaki arep nentremke kanan praja negara Ngamarta, malah to ajar nek ngene carane iki sing gawe rusuh ora kok Begawan Durna ning malah kowe lho Werkudara. Rungokke. Wah, yo. Kok ming yo? Aku salah. Ya aja njaluk ngapura karo aku. Jawaburo. Aja karo aku. Aku sapa? Sakarepmu. Wah. Kowe ndek luput karo adikku Setyaki, Luputmu sing sepisan kowe mbelani pakartine Begawan Durna sing kleru. Ping pindhone luputmu kowe ngantemi adikku sing ora diluput apa-apa. Ngantemi Durna iki ora luput. Ora no. Ngopo kok kecelah barang? Wah, ya wis. Bangane wong dadi perkara. Bungge, wonten dawuh. Maju rene. Kados pundi Kakang Mas? Wah. Minta maaf. Niripun mila salaman. Setyaki manuta mbang diajar neh kowe engko. Wih. Dawa sami-sami Kakang. Dawa sami-sami Kakang Mas. Werkudara ki mbok ya aja sok kaya ngono lho lah. Dumeh astane ageng kok terus kaya ngoten niku. Nyun pangapunten Kakang Mas Werkudara. Wah, ora dadi ngopo. Kresna kakangku banjur saiki kudu kepiye? Tak sawang Begawan Durna nglumpukke Kurawa. Banjure tentremno kanan praja negara Ngamarta. Yen ta urung tentrem ora bakal kelakon Pandhawa nggone nggayuh wujuding wahyu kamulyan. wah, Bungge, wonten dawuh, maju. Nggih, Mas. Werkudara bola-bali watekane kaya tugu. Kok Prabu iki Nun sewu kok watekane kaya tugu niku lho ripun. Coba to.
ora bakal mundur saka Geguntur, mendha saka pangrerempung ora watekane Werkudara. Ulah nggih. Lah iya. Pareng patukan Jengkoko Prabu atus pundi? Begawan Durna nglumpukke Kurawa kae, sawangen njaluk pengayoman ana ngersane anake Werkudara. Ya kuwi supayane aja ngasita antemi meneh, malah kae kaya ngono kae apa pantes dienggo patuladan? Apa kaya ngono kae pantes? Apa kaya ngono sak lampahing derajating Brahmana sih iki? Nggih pamit. Hati-hati. Penak belas.
Sambat to. Wah, ra mungkin sambat tau. Wis lunas e. Hot. Hot. Buya. Ha. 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 Ya. Ha. Awas kowe. Mati. Lo di mau ta yo. Ha ha. Kowe. Asem kowe. Gadamu tak colong. Direbut sih. Wah, piye iki? Ha.
Werkudara lah kok dadi kowe ora ngewangi kelawan Bapa Durna. Wah, Tirta nata kakangku. Wong sing nandhang kaluputan ora pantes diwangi, ora pantes dilabuhi. Lho. Ora kena kaya mangkono Werkudara. Kena wae munggo Werkudara. Wah! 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 Waduh! Dipate dicuni Kakang Durna kula Kakang niki pripun Dipate lah kok dadi Sata Kurawa morat marit mboten kanten-kantenan malah kula sawang nika Werkudara ingkang sekawetan dombengi kalian kula malah sajak merang kampo jingga Sabianto kan pun Setyaki lotse sampan ki kok iso senengane kaya ngono niki pripun Dipate nyuwun pigo pamrayogi anak Prabu Duryudana kados pundi anggenipun badhe ngrebat wujuding wahyu kamulyan saking pun para Pandhawa lole Dipate pripun to Kakang Durna? Sampun mboten kirang-kirang anggenipun ngupadi syarat serana Dipate. Adipati Arya Sengkuni. Kula Kakang. Sampeyan kok koyoke wis owah gingsir. Kula bingung. Piye carane arep ngrebut? Inggih menika wujudipun wahyu kamulyan saking pun para Pandhawa Dipate. Kula bingung Dipate, kula bingung mike nyetrum Dipate. Lah nyimpang marga matur anak Prabu Duryudana kemawon. Matur anak
Prabu Cakrawicana mawas mati. Blak bluk. Mendak alon tata trap silanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta Werkudara, wah Kresna kakangku apa? nggonmu ngundurke kelan para sata Kurawa wis katon tentrem, wis ora ana tirase. Nggone para sata Kurawa mapan ana ing negara Ngamarta. Yo, Ya mung arasaku kok kaya ana ing Ganjel. wah Kresna kakangku ganjel kepiye?
ana perkara apa sartane ana kanan apa ingkang ewahi nganti gawe grundel manahe critang kakangku Ndrawati. Sajak kaya ana ingkang gutang Dimas. Nanging ndak rasa pancen perangane para Pandhawa ingkang ana ingkang nedeng kelangan. Nanging mbapa kang dadi sababe perangane Pandhawa kuwi mau ora gelem matur sartane ora gelem ngomong ana ngersanipun Kakang Werkudara. Mulat mara sang Arjuna semenira kang kamanungsan kasurpanting kang mungsu nirang padha kadang. Koko Prabu lepat atur diagung pangaksami. Arjuna piye Dimas? Krasa karaos kadodok manahipun ingkang raying Madukara pun pamadya. Awit midhanget pangandikanipun Koko Prabu bilih wonten peranganipun para Pandhawa ingkang nedeng kecalan utawi kelangan Koko Prabu mugi dados ning kamuningan. Sejatosipun ingkang koncatan dumateng menapa ingkang dados tetimbanganing manahipun ingkang rayi. Inggih menika kula koncatan garwa Madukara kalih sepisan Yayi Wara Sembadra angka kalih Yayi Wara Srikandhi oncat saking kasatriyan Madukara Koko Prabu. Kaget risang kapirang urinangkul kinempet kempet dosang retnaning bawana jagat pangesungkur wayah loro jagat. Arjuna wonten timbalan kena ngapa si Adi ora matur kawit kala mau yen to garwa Madukara alorone oncat saka kasatriyan Jelamprong wonten dawuh Kakang Mas. wae wong lenang kepiye? Wah, bojone minggat ora ndang digoleki. Werkudara, Piye? Arjuna yen to kelangan garwa tunggale isih akeh. Oh iya. Wah, ning piye-piye bae. Garwamu sigarane nyawamu kuwi ya Gur Sembadra ya lara ireng. Gelem ora gelem carane kowe kudu goleki. Kakang Mas, Piye? kula sampun madosi lumantar paningal batin. Kula nyumurpi Jagatipun ingkang rayi inggihipun Yayi Wara Sembadra kaliyan Yayi Wara Srikandhi menika katingal peteng. Prasasat kadedene katutupan mega peteng. Mboten saged dipun mangertosi dumunung wonten pundi Kakang Mas Wilah jagat pangestungkara. Nek wis kaya ngene iki apa ya bakal kira-kira bakal kelakon. Nggone para Pandhawa duweni gegayuhan kepengin gayuh wujuding wahyu kamulyan. wah, Jelamprong Wonten timbalan bojomu ngrepoti. Nek Pandhawa pancen pengin gage gayu juting wahyu kamulyan ndang bali. Wah, tengliti separan-paran ora gelem bali. Nuwun sewu Kakang Mas kula piyambak ugi bingung rasing manahipun ingkang arajipun Arjuna. Krana awit sampun boten kirang-kirang anggen kula ngupadi Yayi Wara Sembadra kaliyan Yayi Wara Srikandhi. Nanging dumugi sepriki dereng wonten trontong-trontong selain pepadang wonten pundi papanipun Yayi Wara Sembadra lan Yayi Wara Srikandhi. Tresna kakangku, Werkudara piye? prayogane kabeh perkara iki dipasrahake ana ngersane abiyasa kakangku ing sabarga. Prayogane ngono Dimas. Lajeng kados pundi babagan kawontenanipun garwa Madukara inggih semah kula pun Sembadra kaliyan Wara Srikandhi Koko Prabu Ora usah diurusi. Nek pancen isih butuh karo kowe, ora yo bali dhewe. waduh mboten saged Kakang Mas. Ora turno liyane karo yo isih akeh. Wah, nek mung pengen durusi sartane pengen nuntaske ardane kanepson bojomu pirang-pirang gone. Raosipun menika.
benten kalian Wara Sembadra kalian Wara Sri Kandi. Kula pun entuk informasi. Wah, bungke rasa melu-melu mboten. Ya Setyaki aja kandha-kandha lho. Mboten Kakang. Mriku wadi aib keluarga. Kajengipun singantika Kakang Mas Arjuna kemawon ingkang pirsa. Arjuna wonten timbalan bakune nganti kelawan kadangmu ya Yayi Prabu Darmakusuma sowan ing Saptawarga. Monggo Kaka Prabu kula dherekaken. Wah, jlitheng Kakangku ayo tak dhereke Kresna Kakangku. Langan ing kalangkana kelarawan dan monsara. Sakmadyaning negari awasta negari harga belah pramila senebat negari harga belah krana dumunung ing kraton negari mapan wonten sak lengkeng harga mataya sinten ingkang arsa lenggah
aning madaning dampar kecana Nalendra gagah piteksa anenggih Sang Prabu Sasra Mardawa negari Nargabelah kedaton katon agung sumunar tejane katon pasuwaning Sang Jupara kawula tasih pepandir kang samya sembewa nalika semanten Sang Prabu Sasra Mardawa nimbali dumateng ingkang rayi nenggih Orangkanata negari Nargabelah nenggih Sang Ngertyana Patih Sasra Wikalpa bungun-bungun Sang Patih Sasra Wikalpa arsa nyadhong tetuka wonten ngarsaning Sang Prabu Sasra Mardawa nalika semanten dadosaken kumanggul wijining pandika Sang Prabu Sasra Mardawa ingkang dereng kababaring risan bala kang tumingal prangacampa sanyanga dali ler kadatwi lateng kata dan mangkong manguncang niti benjang sangat cimicil ladinya ngadali uwos rosta Surawilangka kaya buta singa ragil pasti Jangga dendanya mangambak boyo ya jagat pangestu Nggara ya bondo bandaku ya ngamalku dhewe Yai kadang ingsun kadanging pun kakang Yai Patih Sasra Wikalpa pun pangandika adhawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Sasra Mardawa banget menungsa ora tatanan Prabu Sasra Mardawa ora nganggo banget iya Koko Prabu sewu lepat agung pangaksami kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhap paduka Kanjeng Koko Prabu Sasra Mardawa. Yo Yayi. Yayi Patih Sasra Wikalpa tak tampa ora liwat pangestuning pun Kakang Wetampanana Yayi. Sampun sanget anggen kawula pundhya karya jimat aripe ndaherana kasantosanipun ingkang ngarayi pun Patih Sasra Wikalpa. Koko Prabu. Wah, kahanan negara Nargabelah ingkang kahanane katon gumebyar kondang ingsun
ya panjenengan ingsun nata ing harga belah Prabu Sasra Mardawa prasasat kumandang ing asmaning sun ngebaki jagat ngrebeki kupinge menungsa sak Madyapada. Yayi Sasra Wikalpa. Yai. Estunipun ugi boten maiben. Jalaran paduka Kanjeng Koko Prabu menika estu nalendra ingkang sekti kalintang jayaning perang. Tur paduka menika nalendra nanging sinembah dening para nalendra. Ayo, ayi. Pati wonten timbalan sinuwun. Togok karo mbilung nendi? Waduh. Teng tumpukan ngisor dhewe niku. Wah, kae abdi ora ngerti dilabuhi. Kae abdi ora ngerti marang kewajiban. Nang ora dadi ngopo Pati? Mergo nggonku bakal sak pirembagan kelawan kowe iki mengko yen to ana suwane togok karo mbilung mesti mung bakal ngewahi-wahi sartane mung bakal gawe bingung manah ingsun. Pareng matu kados pundi Koko Prabu? Pati, wonten timbalan. Aku ki ratu sugih. Aku ratu sing blegedu brewu sugih her bondo bandu prasasat seprapat jagat bondo ning jagat raya iki mung kagungane Prabu Sasra Mardawa. Aku ya nalendra sing sekti kalintang jayaning perang. Ora ana nalendra sing wani nantang karo nalendra ing harga belah. Nanging Pati kuciwane atine nalendra ing harga belah. Nggonku duweni kanan praja negara ing harga belah sing kaya mangkene eloke, kaya mangkene jembare, kaya mangkene endahe. Aku kok durung duwe prameswari, Pati. Waduh, waduh. Lah, Koko Prabu nyuwun pangapunten. Estunipun perkawis menika sampun badhe kula rembak, sampun dangu anggen kula badhe munjatur wonten ngersanipun sinuwun Prabu Sasra Mardawa. Ayo. Nanging kula menika ajrih menawi kula nampi dukanipun Kanjeng Koko Prabu Sasra Mardawa. Ora tak dukani. Kowe arep matur apa? Kula menika namung relaosan bilih paduka menika sampun mataun-taun madeg nalendra wonten praja negari harga belah. Teka dereng mengku suwijining wanita minangka garwa prameswari wonten praja negari harga belah. Nuwun sewu sinuwun. Mbok bilih salah satunggaling selir paduka menika dipun angkat dados garwa prameswari. Piye? Salah satunggaling selir wonten praja negari harga belah menika dipun angkat dados garwa prameswari. Jan ngejane ora mungkin Pati, ora mungkin. Ya ora mungkin ratu sugih kaya ngene mengarep ngepek prameswari. Lho, prameswari saking selir gak mungkin mau lho, nanging wonten prameswari ingkang ayu pasuryanipun gak ana sing ayu, gak ana. Lho, nanging lemu-lemu nggih lowong ana sing janggute kaya anjatan-jatan karepe arep kuru ben bengi mangan karo mangan wae gaweane. Lajeng ingkang dados tetimbangan manah paduka kados pundi? Sinten Koko Prabu? Pati wonten dawuh. Aku wis ngincer wanita Pati. Lho. Ngincer wanita. Putri saking negari pundi? Menawi putri Nalendra atmajanipun Prabu sinten? Menawi putri saking salah satunggiling brahmana lajeng endang sinten seselipun? Kak, kuwi. Lho, lajeng sinten? Putri Tunggul Pawenang. Lho. Putri Tunggul Pawenang. Iya, Teh. Sinten? Sinuwun. Ora ali kejaba ya mung Dewi Kusuma Yuda. Ya Dewi Kusuma Dilaga, ya Dewi Risang Ganda Wastratmaja Pati.
tansah marep pamoring sukma sinukmaya winaya ing ngasepi ing ngasepi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liya playabe ngaluyup pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati Koko Prabu kula nyuwun pangapunten. Piye, Pate? Menawi aturipun ingkang abdi inggih ingkang nglayeng kepatian kangge lepat kula nyadong deduka. Piye arep muni apa? Sak mangertosipun ingkang nglayeng kepatian ingkang namipun Dewi Kusuma Yuda menika inggih pun Raden Werkudara. Ben. Lho, nuwun sewu. Raden Werkudara menika kakung ora idep Pate. Jalaran ngene. Nggonku kepengin mengku kelawan Dewi Werkudara ya Dewi Kusuma Yuda ya Dewi Kusuma Cilaka ya Dewi Wijasena ya Dewi Bratasena kuwi ora semata-mata nika napa. Ora mung merga olehku tresna karo sing jeneng Dewi Werkudara. Nanging aku nampa sasmita saka para Jawata. Biyo. Pati wonten dawuh Koko Prabu. Dewi Werkudara kuwi jan. Ngeja menika kebangetan Pati. Lah aku seneng. Goyangane lho, Teh. Raden Werkudara menika piyai kakung ben. Merga dawing dewa aku bakal nampa wujuding Wahyu Kanalendran yen aku mundhut garwa Prameswari. Kelawan ya kuwi Dewi Werkudara. Oh, mekaten sinuwun. Ya. Mula senajan to atiku ora tresna karo Dewi Werkudara sing baku Dewi Werkudara kelakon tak boyong minangka garwa Prameswari. Ana ing Praja Negara Ngargobelah. Oh, inggih saken dawuh. Lajeng marang Patuko, Koko Prabu kados pundi? Yayi Pati, wonten dawuh. Babar pisan. Wadyabala segelar sepapan saka Wadyabala saka negara ing Ngargobelah. Dikepiyake wektu dina iki tumuju ning negara Ngamarta ya ing kesatriyan Jodipati. Mboyong kelawan Dewi Werkudara Pati. Lajeng mangkatipun ingkang abdi menjang menapa? Mangkat dina iki ora ketang sambung obor colok lintang. Pun pamit sinuwun. Pangestu-Nggara. Yayi. Calon garwaning pun Kakang Yayi Dewi Werkudara. Enten ana ing kesatriyan Jodipati pun Kakang bakal prapta nglamar kelawan sira garwane wong kathah. Anu pun Kakang Yayi.
Gusti maning kula nyatong nyawa. Gusti maning kula nyatong nyawa. Gusti maning kula nyatong nyawa. Gusti maning ngabdi. Pun kula nyatong dawuh Gusti Patih. Jagat Pangasungkara. Bocah prajurit Kula wonten maring dawuh Gusti Patih. Padas Kempal wonten dawuh Jurang Suri. Wonten dawuh. Kula senes Padas Kempal ning kula Padas Empal. Wah, sagelem mungkonmu arep gawe jeneng. Iya, nyadong dawuh Gusti Patih. Nyadong dawuh Gusti Patih. Aja kaget kowe kabeh padha tawi ning alun-alun negara ing Argabelah. Merga wektu dina iki Sinuwun Prabu Sasramardawa bakal mboyong swijining putri saka kesatriyaning Jodipati ya saka ing Tunggul Pawenang. Kula kang saka kuwi ndak jaluk supayane kabeh wae wadyabala saka negara ing Argabelah aja no nganti ingkang cicir ngombyongi tindake Sinuwun Prabu Sasramardawa tumuju ing kesatriyan Jodipati. Bocah tumenggung kabeh. Aridu mawur mangawur awur murahan tengarane ngajurit kong makuru gongso tatakatya putula Ning ngoten ingkang abdi nyuwun pamit. Ngaten ingkang abdi nyuwun pamit, nyuwun pamit, nyuwun pamit, nyuwun pamit Gusti Patih. Babar wisan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kabeh wae aja nganti ana sing keri. Bocah tumenggung. Songo